Hmm? Hmm? Iya. Loh berarti Mbak Sedik mah gak roh Mbak? Tak lagi mulai kerja. Ya Allah. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya, selamat siang menjelang sore. Ngenteni wong-wong guys yo iki. Iki berita duka yo guys yo. Tetangga telah meninggal dunia. Siapa jenenge? Lekju kuwi iki nganu guys. Ya tetangga yo cedak kene guys yo. Iki meninggal kemarin guys. Ini disutingi ya Dene. Ya gawene tak syutingi guys, roh ora guys. Gedang. Dodol gedang andeng lek Sriami lho. Lek Sriami ki sing tak nggo tuku tempe, tahu kuwi dan lain sebagainya. Kuwi ngarepe sing dodol gedang lho, guys. Sing nggo grubak. Kuwi wonge meninggal. Kemarin beliau itu sakit, terus diopnam, sempat diopnam sampai beberapa hari. Terus pulang, terus bareng ngono. Mlebu ning rumah sakit masuk ning rumah sakit terus iki dikabarke meninggal kena anak sing wis siar guys ning gone musala kene sing dinggone bacaan Mbak Deni Mbak Isma ki mau mengabarkan nek Lekju meninggal dunia. Ya bismillah wa inna ilaihi rajiun. Ya muga-muga beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muga ya dilapangkan kubure, dijembarno kubure, muga-muga dosane di sepuro karo sing ya urip ya Allah Subhanahu wa taala ya guys yo. Pokoke dongane Mbak Deni ngono guys. Ketoke iya Mbak. Soale ndek mang aku pas mapak kamel kuwi montore Ani. Tapi wis numpak sapa ya? Kuwi ning ngarep omah. Tapi lawange jek tutupan kan didere jek lagi ngono kae lah. Ngono. Jadi ini nanti aku Mbak Isma guys. Mbak Isma apa jenenge? Mayate. Enggak ngeliat kok nanti tas gede. Enggak apa-apa. Lah kae. Aku wedi, Mbak. Aku ki nek kene sing assalamualaikum wis coplok jantungku, guys. Mesti orang terdekat kene, Mbak. Kene sih. Kae nek guys. Soalnya men jago kurung kae manuk. Lah, terus iki ki ngene, guys. Masih kakak ipare Mbak Sih gendut. Bareng cah, yo. Gak roh. Ya Mbak Sih lagi mulai kok kulon lah kae Mbak. Lah kae wonge. Lah kae Mbak Sih. Kayak apa langsung rono. Iya lho. Mbak Sih langsung rono guys yo. Oh lah yo. Tapi kan mandus kulino mbek Mana kulino mbek mamae mbek mbae kaya mbae dhewe yo. Mbae nanti wis duwe ae ya. Iki ngenteni nang kulonan guys aku. Duwe bareng nek apa? Nek kae mbok siap. Jembul ya. Aku lagi cerita guys iki mau. Mbak Isma ngatek kepedhet lali apa cerita apa? Susah kali udah. Di Dia sempat digo mantuk, guys. mantuk ki iso medun Mbak iso nggo wajang niki lho. Wis. Lho lek wis mari. Tidak balene ning rumah Terus sakit. gang rong dino nang omah ketake yo. Terus ning rumah sakit. Iya kroso ya. Kroso. Wong mari ki wong ning rumah sakit iki ora trimo ning bajang kok iso medun kok. Iso ning latar ki omong-omongan mbek sapa nang wong wedok ning ngarepe Yeni kuwi. Anggo daster ngene iki terus dastere badikan warna ijo nih gak coklat lali aku. Lewat lek yo mantuk. Tapi ngomongnya suwi ya. Cuma dulu ki wis sakit-sakitan, koyo sesek niku lho, guys. Rasane sesek. Ya wis pokoke Takdire. Wah, dodol guys mesti sakit niku dodol. Ya pedhok terus ki agak terima gak ya duwe kegiatan nang omah ta ya dodol gedang kuwi mah. Dodol gedang, dodol yo koyo hayem lo apa ngono ki mbek sithik-sithik ki tandurane wonge dhewe.
dikehno ngono kuwi nek ngono Den kilo gak mau tukone kok kilo tuku iki lho kok tak imboi Iya, enteng, wong iki enteng. iki nggonku dhewe kok ndang mek kok tak imboi Cepet-cepet. gak ilek Nek betore udah budal, mae Budal kere. gak budal guys iki omake kok keren dhewe dan aku yo coba Isma kok bahkan katanya tandur ya mbak baru mulai tapi ya mbak enak berarti panasnya luar biasa di sini umur 3 anak sing tahu ya guys ya Saiki sehat, sesuk dipundhut ya kita gak tahu. Pasrah ae nang dunya iki. nah Hati-hati nek wis ning dalan ana apa-apa kene ya gak ro. kalah mbek takdir Kalah mbek takdir. sing penting wong ki padha sing apik Apik ning dunya, rukun, rasan anu tanggane. nek lek cuki wong apik wis wong malah ra tau awor wong Saiki iki akeh wong. iya mbak Lebaran iki akeh kejadian wong kecelakaan ning dalan. iya Wong lurane iki yo malah dulu. iya mbak Mangane coklat. wah lah mbak Aku yo rostane langsung WA. Cah loro malah adik kakak jek dulurane. ya Allah Makane dalane mari rame ya mbak ya wong padha ngono kae alon-alon tenan akeh sing do tipu. aku ki sirahku ki ngeluh guys pirang-pirang dino ki mbek Isma Ya kan kancaku yo di story Iya. mulai kondi yo. Ada wong yo mobil tabrakan yo kecelakaan. Mobil yo jan. Takdir gak yo. Juga orang mati gitu. aku mbek Isma iki pirang-pirang dino jarang bareng terus ngono gak guys sirahe do ngeluh dadi awak enteng sithik nggawe konten dhewe-dhewe engko ping pisan yo nek pas ngene iki apa-apa sirah ngeluh wae ngeluh kok bendino cengot Piye bis. Aku iki bengi. jan iki penyakit apa lah mbak bendino kok ngeluh kayak ditumpaki malaikat kuwi Iya, Ngono. ngono. Aku lupa bojoku. Ya, sirahku kok ditumpaki buta ya abot aku. Dicoba. Miftah ki yo ngono guys story sirah kayak ditumpaki watu sak gunung nek apa ngono kaya tunggale maksudnya ki kok Ya mobil kowe obat ya wong selimutan. nih maksudnya kok padha iki jane iki penyakit apa ngono lho apa Ngene lho, keban urip apa Dimbene piye obat lho iki mbak mari tapi ngono nae sesuke ngono. Awak gak aku malah kayak iki lho ditumpaki kaya diungkang-ungkang ono gitu. kurang duit nek duit akeh terus Astagfirullahaladzim ndak jaluke diwok iki sak jaluke seneng. dia Asine yo ora anu yo Dek. jane yo susah apa lah mbak yo nang omah yo Jane yo mikir apa? mikir apa sih dipikir dasku kalau ngene bileng iki saiki biar presker nanti Kene mah kene di bengi mbek kowe nek dipijit-pijit ku waduh. iki lho iki tembus kene aku sampai nyerah aku nek jek ngene aku nyeluk sum nggak mari aku Ngono nek. Dadak iki nek wong meninggal mesti yo rewang ning kono wong Ya edek kon cedak endi kene wong. aku sik urung jek sakal wong ngono ketake urung jenazah Urung urung teko. dipulangkan yo Alhamdulillah. yo ambulan ya wah lek Dewian lek cuki ngono pas jek rondok nom ngono kae angger anu marani gedang ku sembrek kuwi ya tak tumpah pira ini Loro ki yo gak umat yo gak suwe yo Den. gak suwe Maksudnya nih rumah cuma sakit. bendino ki sangone presker mek kaos kakian nek ning pasar ki yo ora suwe-suwe guys Nih rumah sakit pirang dino Dik? alah 3 dino paling ora suwe-suwe Terus mulai pas berbodo kae kok yo mbak pleng nganti saiki terus digawana terus enak. Aku yo Lah, gimana? mbak saya jumbulan nek elu jumbul lho ngono jadi gawean. cek ning gawean cek ning gawean ya bang Iya nek kok pulang. kanggo kelambi anu ijo men langsung sakal udah aduh Kowe apa? Coba piye apa? yo nek lek ju ambek anu ambek Sukimin Pak bojone jubok juketep ki wek gendut adik kakak lho yo Lek Sukimin, yo sing lanang ya, Mbak, yo adik kakak Sukimin yo Ambek gendut e. ambek gendut ambek bojone Mbak Sih ki jek adik kakak jadi jek IP-ne lek kakak ipar ya jek cedak Oh, iya. pleng ae Mbak ambek lek Waloyo
ambek kapiwi sing main balon sing gawene nenek kuwi terus ambek wong pilang cetak kuwi kuwi dadi dulure 5 kabeh IP berarti IP ya. IP nih berarti nek Nando mbak anane amisanan nih mbak Iya. misanan wis sak bisa ya guys ya antara umur juga bisa dijaluk ya gak iso di anu guys ya gak sing koyo anu wis koyo amal ibadah diterima di sisi Allah ya mbak ya bisane yo mung ndongakno kene lah yo ora roh guys uripe bare sok apan ki yo gak roh Nek meninggal ini ya deh. Aku wis kelingan Mbak Ibu. wis meninggal ki kene ewah apa ya guys ya maksudnya pengkruk ning kene guys sampe nglayat kok cek golek wong kulan kula ngajak bareng kok ya mendung ya mbak Ngajak turu deh. mbak godhong minyak mbak kuwi lho kaya iki inuk ya mbak hampir ngono kuwi lho mbak kowe Mencekno ning ndi? iki dadi omahe iki rondok rono lho guys tak dono ya omahe rono omahe salsa kae ya jek kegangan rong omah ya mbak rong omah lek mundul Lalina terus kakak Elina telung omah guys aduh panase ra ukur guys ya muga anu guys ya iki mari wong udah kerja ya mbak Iya. udah kerja jadi Jangan dene Pak Monten Mas apa sing Pak Monten? ya sak blukengan mbak Jin wis guys nanti dilanjut lagi kalau mbak apa nih kita jadi menang enggak Mana enggak bisa kok. dia jenazah tadi jarene orang berangkat ya guys Aku niki nunggu wis. kita iya wis apik tok jam mbak Iya kok. urung tapi kita iya apik tok Jadi sing layak kan entek kok. Wow. Oke. Go. Urung. Di mau gua ora men kok. tapi kok mau mandek pasar nih lho paling dari ya dilengkas Ayo. guys wis teko guys Suno ya jenazah datang ya entane Mbak Dam Kamu anu kok suwi meneh saline ya entane Mbak Dam sudah kue dendeng kok nek anu ngadeg suwe iki wis anu ya lak nggo langsung kene jaman anu ya ngandek Wah, ini wong papat iki nayoh ae. Iya, enggak ada nang kono iki. gak apa-apa wong Kare sikile. Yo, teko. aku urung teko ae krungu ngotak ngono diantar cek teko Mbak Romo guys pulang dia mau wonge ya nganu guys jenazah sudah di wis di rumah terus bareng ngono klambine kan dicek nganggo baju sing dienggo mau terus nang rumah sakit gunting dicoploki kok ya malah nemu ya Mbak terus ngono pokoknya ya guys ya cek kerah delok aduh pokok nek mobil pas-pas aku mas ini layak ganti kok mana? Yang pawannya siapa? Jari siapa? Kowe nek randu bar kok kuburan kok kurang layak kok njupuk pawon ngene. Iya, aku ganti pawan nih, pawannya siapa? Yo kok Ayo nih pawanku. kono lho. Nek gone pawon. Yo kompor. Lah aku ganti pawan nih, Mbak. Dono. Iya. Layak kok bar kok kuburan lho. Nek randu kok njupuk pawon. Padha ae kene ya ya ora randu tok lho. Pawon yo ngene iki. Lah kene saiki isine iki Tapi kan ini wis kompor iki, wis pawon. Lebono pawon. Lah iya. piro kabeh Kabeh nang ngono. Ping 3. Lah. Ngono. Adat. Ya Mak ya.
adate wong Jawa dhisik. iki ya ngono ki. Nek nggawa ember, embere ditumpah. Ya. Heeh. Lah saiki kene pawon dikurma. Kene ngono. Wah, luwi mak. Lemu. Lho, pancene lek ju kuwi aboh, marase wong iki kurus, awake entek iki lho. Heeh. Berarti kuwi wis cara mono wis Mak, ya diguntingi mak klambine mak. Bek teko mang. aboh kuwi cara mono wis nangis ae jenenge wong bojo. Bojone Den. Bojo kaya apa sih? Sayange mbayani lho lek sukiman kuwi. Mergawe 6 sampai tuwek iki Yo nek esuk ki jam subuh kuwi ngeterno gledeke kuwi. ya jenenge Lek sukiman sing sayang ki 6 sampai tuwek lek sukimen kuwi iki tak kandhari kowe. Iku mang ki par sing nyanyi dulure. Yo ku supar adike le, nek ku kakake sing mati kuwi mang. Supar. Lah tunggale yo. Nek supar Karan ju ketep kuwi mboke padha karo Supar, pake dhewe-dhewe. Lek ju kuwi Pak kok ngepung. yo Lah nek Supar ki mah mbok Pak kondi karo aku. Pak anu le. Pak kuwi sing Apa anu kuwi jenenge? kali aku jenenge. Tunggal anu tunggal mbok. Mbok ngas barepe ngas. Beda Pak. Heeh. Oke adine malah batin kok mang kok di Ketep kuwi pake ngepung. sing nyanyi kuwi ning kono. Bojone make ju ketep kuwi mang rabine. Iya. Kuwi mang untuk make Yeni, anake make Yeni. Heeh. Terus bareng ngono Markam sing kene buah ning kono. Iya. Terus Supar. Heeh. Terus sama Pingah, Heeh. Pateni. Terus 6 ambek kuwi Kotir. Oh iya, kotir ku ya tunggale ya. Anake kuwi akeh, tapi lek juga tetep bisa meninggal iki Dewi Pak. Sopo ya Pak jenenge? Pak Kotir jenenge sapa kok lali ya? Mbah Raji iki sing ro. Hei Kong, Pak Pingah. Pak Kotir jenenge sapa Pak Supar? Bah sapa? Dayak dulu. Oh ya Dindu. Wah. Paling. Paling. Bahaya Dindu. Bahaya Dindu kuwi mau. Ambek Mbah tuwek kuwi mau untuk anak 5 apa 6 nek mang ngono. Lah lek Sukotet kuwi pake omahe ngepung. Heeh. Ngono, delok guys, golek dhuwit. Astagfirullahaladzim. Ya wis guys ya Mbak Deni pamit ya. Semoga-moga amal ibadah lek Juminah ya Mbak ya, muga diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bisa kesem mendoakan ya guys ya, semoga-moga padang dalane jembar kubure di sepuro dosa-dosa. Wis ngono Mbak Deni pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora lagi Urung, lagi dicoploki. Diguntingi.